Halo wo, bangane nganggur esuk iki aku arep mlaku-mlaku ning Gunung Batur Agung wo. Ora wangun banget to wo, minggu-minggu gur glundang-glundung ning omah tola-tole. Arek saiki wis tiba musim rendeng, cuacane ya ora menentu kaya perasaan. Ning ya ora gawe semangatku adem wo. Iki aku mlaku saka etan arah Ponjong iki pertigaan Jalan Mati awake dhewe ambil nganan wo, aja sing ambil lurus. Iki awake dhewe mlaku lurus terus ya wo. Iki awake dhewe mlaku terus wo, ngasih pertigaan Pasar Gatak kuwi awake dhewe ambil sing nganan wo. Arah ning Tlaga Warek. Kene iki pasarane nek pasaran Kliwon wo. Dadine kene iki sepasar ya gur sepisan. Biasane sing do teko kene iki ya gur masyarakat sekitar kono wo. Pasare ya ora patek gede-gede banget. Coba tulis ning kolom komentar wo. Kono ki pasare saiki jek rame kaya dhisik apa wis ora. Lah saka Gatak kene iki awake dhewe mlaku nek arek tekan lokasi Gunung Batur Agung kuwi sekisaran seprapat jaman wo. Nek mlakune ora banter-banter. Dadine sapa ngerti sing kepengin rono sampean buka GPS wo. Gunakan penduduk setempat kono bangane bingung. Ya awake dhewe mlaku lurus terus ya wo. Akses dalane lumayan kepenak wo ning kene iki ketemu perempatan ki awake dhewe ambil sing arah nganan wo. Ratinge diuripke tengok kiwa tengen gak agek belok ya wo. Ngati-ati ning dalan wo. Masalah tujuane awake dhewe ya arek wisata. Utamakan keselamatan di jalan bukan kecepatan nggih wo. Jan dalane ning kene alus sepol wo ora marak ketek-ketek gograk. Dadine nyetangi karo merem wis tekan ngenggon wo ora wedi nek jlegongan. Ojo lali siapke kopine karo siapke pacitane wo. Perjalanan kita masih panjang wo iki wo. Daerah kene iki didominasi pepohonan jati wo. Dadine nek enek lagu kiri kanan kulihat saja banyak pohon cemara ngono kae kleru wo. Dadine kemungkinan penciptane lagu ya urung tau ning Gunung Kidul wo. Nek ning Gunung Kidul mestine lirike ya kiri kanan kulihat saja berjajar pohon jati. Nah kene iki awake dhewe mlebu pedukuhan Tlaga Wareng wo. Suasanane kaya ngene iki wo. Ning kono mau gerbang masuke kene iki ijo tenan wo wilayahe wo, jek subur. Derek langkung wo, kula liwat wo. Kae wo bale padukuhane ngarep kae wo, kae wis ketok wo. Ki awake dhewe terus ya wo nututi aspal iki wae ya wo, aja menggok-menggok wo. Kanggo perantauan sing ora iso mulih, ki suasanane kaya ngene iki wo saiki wo, desamu wo. Ijo adem ayem asri jan wo. Jarene perantauan ki sing dokumen ning video-videoku ki biasane ngomongnya ngene iki wo. Ditinggal ngangeni ditunggoni ora ngayani. Apa kira-kira ya ngono kuwi wo? Nek seumpama ngono ya tak dongake wo ning nggon perantauan ki dasile akeh gede gek sesuk iso bali rene ngekeki peluang kerja ning kene wo. Gandeng durasi wo, iki video tak dadekke part loro ya wo. Iki awake dhewe ketemu perempatan ki pokoke sing ambil nganan wo. Pokoke ikuti terus perjalananku ya wo. Menawi video iki bermanfaat tulung di-share karo diikuti wo. Men aku luwih semangat gawe konten wo. Ya wis ya wo. Bareng